sih. Ulang. Tony iki nandi sih? Aku ning kene jare mau ngejak TikTok kan. Si coba sih telepon aku. Sih, kok bani sih tani sih. Apa di? Wah, kaget tau Chan. Wingi ngejak velocityan bareng, saiki velocityan dhewean. Males oleh ngene iki wis. Oh iya wis. Ngonoan kon yo, males aku gak usah ngejak aku kon wis. Yo. Enggak di. Bercanda. Umbo wis gak paten aku. Gak main wis bawakmu males. Kose. Kak. Yo awas kon yo. Ajare aku velocity di. Velocity nang yang kaya apa? Nah iki sih. Lah. Yo iya lah bener lori yo aja tapi gak ngono. Ulang ayo. Kali. Sini. Oh nyandi iki nonton iki, gak ono iki, kardi. Gak diangkat. Kalau senang motor. Jadi apa kon? Nyandi kabar arek iki yo, gak ono. Dibel gak diangkat. Sorry lama. Iya. Lama. Tekon diae, dibel gak diangkat. Jane iki noting di nandi. Ambelah. Jarene ngejak main. Kok dek buri rasane arek. Mbok ilang balik laro wis. Ayo tani kono wis. Iyalah. Ayo ton ning kene ton. Kon lapo dek kono? Tani kene ae yo. Ya, aku tak tunggu sik ya. Tuku apa? Jajan. Iya lah tak nunggu kene sik suwe. Oke. Jane iki noting ki nandi sih. Jarene kongkon dhisik, kongkon mangan, bu. Sembarang pokoke alasane. Kardi. Woi, kok suwi kon? Iya aku sik mangan mau. Kok suwi kon? Iya, aku sik mangan dhisik mau. Mangan, alasane akeh. Iya, ndi Toni? Tone tuku jajan jare. Wis apa dhewean? Dhewean. Tuku ndi? Ya panggone iko we. Nardi. Iya. Wis. Dit, grebeken aku Dit, mulai wingi Dit nguasi arek-arek iki Dit Velocity. Gak Toni, ndak kon. Kok cek demene temen Velocity. Apa karepku ta? Enak velocity ngene. Ayo. Terus ngene. Mbok wis Kurang ngrasakno awakmu. baba we kate dolan apa iki? Embo, Toni. tone tuku jajan. Oh iya lali aku. Ya wis apa? Main Nardi. Kon ero. Apa? Wingi yo Nardi ku kudu aku pek Toni. Ya Pas kon iku pas salahe. velocityan iku. Lama. Baba, salahe kon. Sret. Ngebelani seneng yo. Apane? Ndo, seneng iki ketara wis.
tak Kan kon ndak iki kok. kok sono. Nah wis tak ndak kok dek areke. Gak usah dolan wis di. Duh ngambulan. Ha! Uduh. Bano. Nanti pasti. Lho. Ya apa arek iki lho? Iso nyetir apa ora? Iso ilham iki lho, Mas. Katanya apa sih iki, ha? Gambar. Lah. Nyandi di. Iki kita jajan di Tony. Tony sik metu mau rono wis aja. Aduh, loro re, angkat no re, gak iso angkat no re, aduh, tolong re, aduh loro re, aduh, jangkrik itu nih lo tan, loro tan, aduh, loro re, aduh, Oh, iki sinopro iki. Ilham. Aduh, bapak. Makan lah, pal kabeh. Kok guyut tak madah, enak kok jadi bro ya kan, loro kabeh, Iki lho Mas Tan, jajane mian. mesti sial aku nek ketemu iki. Wis aku tak balen iki. Loro kabeh aku wis guyut tak aku. Mas aku tak balen sik ya. Yo karepmu puh loro kabeh cok guyu kan. Mandar kena ajab kon marine kon, tiba pisan. Enak tapi loro kabeh Pak kudu remuk kabeh wis. Ah, jangan terno kok taek. Dirobokno kon age. Aku Dirobokno nang aku pedane loro kabeh Pak kowe. aku belaju ya, Bang. Aku kesusu aku. Dua loro kabeh Pak kowe. Oh, loro kabeh Pak kowe. Udah baru dicantok ae. Bareng. Ayo. Wis gak semangat aku loro kabeh. Aduh, Nandi noting. balik mau ngambul, polahe tak gojroki seneng ngambil Nardi. Ya, ki ngomongno ya. Apa? Noting nambek Nati. Mari nae. Oh iya mau iku, gara-gara tiba gak sido ngandakno aku ya. Loro kabeh Pak Kurek. Aduh, Aduh sekali enak manennya. aduh sekali remuk ngene iki, katene renang ya apa? Karena aku ya. Iya, Be. Aduh loro kabeh aduh. Aduh, Rek. Aduh.